ngancum mana bolo? Iki ono kali kelulat ya. Tak balani mana bolo ping pindho ya. Posisi hutan bolo wis gawe mes lho. Lho iki anjoe. Lho hasilnya bolo bukan main bolo. Wis lah wis balik iki. Mari asar ya. Dal mau setengah siji untuk nggon Birama. Acocis lagi. Spot baru ya. Positif meronjot bolo. Lho ancoe. Kasok nyepil HP bolo. Udan terus ya. Sepil nang katane yo. Coba HP iki. Lho HP bolo. Ngantol lah bare. Lho kaya HP. Wis cilik tak kayak mana? Oke, Jok. Lanjut. Banjir kali ini. Oke.